utama tansah eling kang kawasa sabar uga trima beteni marang wong tuwa ben oleh ing suwarga ing suwarga aku bedhe ditindakno ora dadi durhaka beteni marang wong tuwa ben oleh ing suwarga laku bedhe ditindakno ben ora dadi durhaka uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majene desa uga negara uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina wedi-wedine ala perkara iki ngono namung